Sopo bus? Mau udang bah. Nek kowe ora gelem bayar tak santet. Orang bener-bener tol. Apa aku ki santet to ya cah ya. Carane ngene, Mbak. Ora usah dirungokne, Mbak. Mas kudu sentet. Aduh, otakku cok. Otakku pengen aduh, Mak. Aduh. Alah, aduh, Mak. Alah. Aku loro ya. Mak. Bus kene napa ya, Bud? Kebelet ngising paling Mas. Apa aku ki disantet to ya cah ya. Kreak iso kena santet. Siapa Mas sing ngumano pentet? Kentet baik Rofik. Oh. Tapi kita bos. Aduh. Lorong nih lho. Ra karuan ra. Lah piye? Mek tak undang kaban. Leboke UGD. Sing tenang. Aku tak ngebel kancaku ya, Bos. Iso. Kok ya, Bud? Lara ora ngundang dokter malah ngundang kancane. Oh, salah aku ngomong karo kowe. Ya Mas. Halo, Mbah. Mbah. Sampai ning pundi? Mriki nggih, ning ngene bengkel iki lho. Wetenge kula iki lho, Mbah. Ya Allah, orane pol. Aduh. Dia gapon. Tak antos ya, Mbah ya. Loro tenan iki. Aduh. Sopo bus? Mau udang bah. Kancaku, Bos. Kae lho, dukun sekti saka pucuk kali Bandar Dawa. Aduh. Hari gini kok cek percaya dukun. Wes to, rak sama itu. Engko delokno wae. Kene wae. Pinara mriki. Ana apa iki? Aku kok diundang mrene. Bus, Mbah. Wetenge loro ngomongi. Oh, iki to mbahe sing seneng dolanan manuk pentet. Hah? Piye to ki? Kok malah tekan manuk pentet? Mbak. Racun. Carane ngene, Mbah. Ora usah dirungokne, Mbah. Mas kudu sentet. Kok jek ono ya wong kaya ngene. Wes, aku jeboke banyu putih. Ya, Mbah. Kangge ngobati bus to, Mbah? Ngelak aku bar mlaku adoh. Setan. Mbah, bayune. Aduh. Kowe nek pengen mari kuwi gampang. Pripun, Mbah? Tapi iki rahasia. Sing tenang. Bakal tak bocorke, Mbah. Tenan ya. Ayo to, Mbah. Aku wis penasaran ki. Nyoh ki mangan mie kremes hadis. Oh. Lho. Kowe do ngece aku. Ampun. Niki kalau cobine lumiyan, Mbah. Mie kremes hadis iki bukan sembarang mie kremes. Ojo do ngece kowe. Is duit Meneh. Hah? Istimewane napa, Mbah? Selain enak mbek gurih, mie kremes hadis iki iso nenangke pikiran.
Utangnya rak kloso langsung hilang. Dan Mosok to, Bos? Kalau nyuwun setunggal mulai ndak ngontel, Bah. Jek akeh, rasa khawatir. Aku Mbah, kayak siji Mbah. Nah, aku yo gelem, Bah. Enak banget. sak ngetan iki tambah regane pinten? Siji 100.000. Setan. Kok larang men ya, Bos? Nek kowe ora gelem bayar, tak santet. Boten, Bah. Niki artone sekawan atus. Wis, aku tak mulai. Nggih, Bah. Atus-atus, Bah. Enggak ya, Bang? Atik piro sama, Bang? Barbecue ya. Ayo. Loh, kowe kok doyan tok mikro Mas Hadis to? Harusan dari depan gue beli no. Lah pok kowe tok sing entuk jajan pihak dus. Enggak, Bang. Iki mau bar tuku ning Mbah Dugong, Mas. Ngoh. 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 Ngocok. Ngoh. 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 Kontrol. Ngoh. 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 Ngobrol. Ngoh. Oh, Ngomongnya iso ngobati weteng loro, Mas. Regane wae lho siji 100.000. Apa kowe kuat tuku? Emang bener-bener tol. Geblak, geblak. Iya tadi. Malah guyu. Iki mau tuku ning ngarepan kono. Regane mung 10.000. Ayo syukurin lo, kadalin lah mak dukun kibul. Nah, makanya kalau berak di jamban. Piye ki, Cah? Bos, piye ki? Sekadung tak duit. Ketampak. sapa Mas sing ngumanuk pentet? Kancaku, Bos. Kancaku, Bos. Kae lho, dukun seki saka bandar. Tak kebingungan piyen. Lah iki ngomong. Kadang ngenteni iso. Ini kalau kebingungan piyen. Mikromas Hadis iki bukan mikromas sembarang sing. Piye bahu? Jadi 2, 3, siji 100.000. Bisa siji 100.000. Satu, dua, tiga. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kayak gimana?